Halo Lur, arep masak jangan asem. Goreng pindang karo tempe sambelé tomat. Bahan-bahannya cuman buncis, bubis, wortel, ganteng. Bumbune cuman laos, brambang, asem. Terus Lur, bumbune sambal tomat ono brambang, lombok, tomat, terasi. Iki tak kei mirip gula aren saiki. Terus aku goreng pindang karo tempe. Tempe ini tak bumboni lembar bawang. Wis aja kesuwen. Ayo wis ndang masak. Celak ngelih. Ikuti mae terus ya. Saiki arep godhog banyu sik aku. Bahan-bahane dirajang. Anteknya dipilih. Cuma perkara nyemplunge. Iki bumbune uyah, gula, masak. Iki jangane asem wis mateng, wayah mentas. Lur, wis tak goreng kabeh karek nyambel. Bumbune uyah, masak, gula. Iki lho Lur, masakane mae dina iki mang. Mangan asem, rawuhe pindang karo tempe. Wis Lur, ayo ndang mangan. Wis Lur, videone mae dina iki ikuti terus ya video salanjute. Dadah.